sampun paripurno tokoh wayang gunungan lan meniko kenang-kenangan saking Adimas Ki Dalang Anom Surut Anom Dwijo Kangko dateng Otot Supardi mugi-mugi saged ketularan laris kados di Anom Dwijo Kangko mapan wonten ing punden Mbah Gunung Ngirang Gunung Nguli Nogosari. Matur nuwun Dimas, selamat bertugas, selamat berkarya. Hadirin yang berbahagia, silahkan menikmati sajian pagelaran wayang kulit dalam rangka bersih Dusun Girang Gunung Nguli Nogosari dalam cerita Sesaji Raja Surya. Wilujeng dalu, wilujeng miyarsaken kula Otot Supardi nglenggono kathah kekirangan kula. Mugi diagungi pangasemo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam Indonesia bersama Dwijo Laras. Matur nuwun.
Oh,
kobong ing dobito. Sritinom ing pasewakan Prabu Sana Sutra Maneka Yeah.
sepak bos beteng Mudiono Piwang Panjarah Sarworukmo Renggeng Manik Narawata Pati sonare ginap bed gunung temah temlawung sorot lembayung suman burat lerbang socaning anggo rapuh naratas sunaring juang arak po tinampi sirap ping projo ngamarato marmo tatan muka ketinggal gilar gilar punang sirap lebet mantulak kena sorot ting juang para tunggu mati hanggih betito ingkang pinongko dadyo pambunganing carito lah menikotawan nandi gumlaring projo ngamarto yosi ngebut ing negoro indro prasto marwa patut minangka pambukaning carita labet kupiyo negari santos tan antuk kalih sewu tan jangkep sedasa dasanegara kang panjang marang ampunjung pasir mungkin gemak rimpak loh jinawi kerto toto turaharjo panjang saya tidawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra mungkir gunung loh tulus kang sarwa dinandur jinawi murah kang sarwa dinuku gemah katondo poro kawuling yang sami lampah dagang lelayar rahinten dalwang lur selur datang wonten pedoti labet tanono sang sayaning gedalan ari pajal momon jengeng samyo gegeri wonten salebeting negari ketinggal jejel habibet aben cukit tepung taritis papan biar temah urupak saking gemah raharjaning morojo karto dini poro kauling karang pajunan samyo tentermati ini mungkul pangoleng tetana sami ingon ingon rojo kaya kebu sapi pitik iwen tanono cinancangan lamun toa rahimu aglaring pangunan marang dini serap suryo mulih marang kandangi dewi-dewi Rarjo ditepi saking para muka para mantri bupati samya kontak kautamane wicak sono limpating kawruh putus marang pangembating projo negoro ngamarto kena den are negoro kang gedhe obore padang jagate dhuwur kuku siado lawan kuncarane abet kasembuh pangaribawani sang noto prabu Unta Dewa ya sang Prabu Yudhistira Dharma putra Dharma Wangsa Guna talikrama yuri sang sada dwija kangka dasar nalin dreking mahambek berbudi bawa leksana lire berbudi tansah geganjar ngula wisuda bawa leksana teming pangandika kocap nalika semana dereng ngantos kamijil pangandikane sang nata prabu Unta Dewa kasaru geger wonten pasiban jaba waneh waneh panerkane
kiniro kalamuntosan Hyang Wisnu Bathara Sarimbit rawuh kelawan Sang Hyang Brahma ing negara Ngamarta dupiten telengaken nggegro cethokan tanpa warna rawuh nyokat dang merdo nata ing Baraka Prabu Sri Bathara Kresna tuwin nalindring Mandura Prabu Baladewa ing sitinggil pepak sanggung impor kadang Pandhawa ing Samya Hanangkil Raden Werkudara Raden Janaka nang kula sedewa ingkang ngumpuraken pasibaning para wadya bala ngamarta begambir hamblabar kong sindoyong-doyongna pancak suci ning alun-alun mangkono datan antawis dangu geo kami jilpangan kani sang noto ingking dereng kawiyo sing lesan Yuan sembah miring ulun kaporo bori sang moro bengrat ing sahanan ingkang kanang sik ing dasik mawet buka sawetku maksim ing telahan bakan nang manuk jempo rinjeng ayakaning ratu teng ratu tomo Mangyo darajating praja kawuryan wasanya ruri Om
pangrahing ukara karono tanpa palupi atilar atilas tu sujo no sarjono kelu tandaning dumati ing ohan Iwang sukmo mangat di linuwe payungono marang panjenenganing sun ingkang angka sepisanan tanlir wong aturake rasa puja puji syukur kang jero marang kurbaning Gusti ingkang akarya jagat awit yo mung panjenenganing kang kepareng malimbarke berkah kenikmatan tumrap umat sak jagat. Ya Yewar Kudoro. Mbarep kakangku ana dawuhmu apa? Ya Ji Janaka, kaluwun nuwun wonten mangendika ing dawuh Koko Prabu. Kembar wonten dawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Rikelenggan samangke pun kakang nyuwun pangapura yodi ora bisa lawan pangandikan kanthi pertitis kelawan jeneng sira kabeh jalaran kalungguhan samangko negara ngamarta karawan tamu agung pepunden sekaruning kang katemben rawuh sasana saha wanci taturke marang bar kakangku manem brama rawuh wong Darawati lawan wong Mandura. Iya, matur nuwun Nyai. Duh Koko Prabu jejimating gesang kula donya prating delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken kasugengan rawuhipun jeng Koko Prabu Darawati wonten negari Ngamarta mriki. Koko Prabu, welatalah. Inggih, Nyai. Niskala praptanipun ingkang raka ing Darawati tegese mboten wonten alangan setunggal menapa dhateng kadhat katedha kalingga murda sepana kraminipun Yayi Aji ing Amarta ingkang rumentah dumateng Rakanta ing Darawati kosok wangsulipun Yayi kosok wangsulipun
pujo pangestawanipun Kakang Kiwala mugi konjuk wonten asanipun Nyai Prabu Yudhistira. Non meninggih Koko Prabu. Kula tampi tangan kalih kapetekaken wonten ing jojo urmeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan lan berkah pangestu paduka sageta handayani dumateng widadani para kamuling negari Ngamarta. Non meninggih monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Koko Prabu. Karos mboten kirang prayogi. Lenggahipun ingkang raka ing Dwaraka. Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Koko Prabu. Belalah. Wah, inggih ya inggih. Mboten nyandung sambi kala setunggal menapa lulus Raharja praktanipun ingkang raka ing Mandura. Bida saking griya wetan dumugi griya kilen mriki. Tansah jinangkung dening panguwasaning Dat ingkang Morwendat. Satemah saged sapet jagong sapet temon kalian paduka dalasan para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun inggih. Mboten langkung kepareng bekti kula mugi kunjuk sandhap padha paduka jeng Koko Prabu Baladewa. Non inggih yai. Sampun kula tampi dumawao sesami-sami. Monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi. Nggih, mboten kirang prayogi. Lenggahipun ingkang ngeroko ing Mandura. Kresna kakangku. Werku dara piye? Sarawuh moning negara Ngamarta. Basaku tanpa nono. Oh iya. Wis tak tampa gawe bombong rasaning pikir gembira marwata suta jroning lara. Ora liwat pangestunipun kakang wae tumrapo marang Nyai Jodipati. Iya. Tak tampa tangan loro awara aji jaya kabijayan diprayogani nggon Mulungga. Haah, ora kurang prayoga lenggahipun kakang. Bule kakangku podho becik satekamu. Bule kakangku podho becik satekamu. Wong Mandura bule kakangku podho becik satekamu. Koko Prabu. Piye Kresna? Dipun bagekaken lawan ingkang Rayi Jodipati wis ben. Nek carane bagekne iki nganggo tembung siji kuwi, mbok nganti sak semploke lambene ora tak sauri. Lho, sebabipun Baladewa ki ya jenengku. Balarama ki ya jenengku. Ala-ala Baladewa ki ya biyen tau dadi pendhita peparep wasi Jaladara. Kena ngapa ngundang kawan pun kakang kok tembung siji kuwi? Apa ora ngerti nek kuwi dadi sirikane pun kakang? Oh, alah kuwi to. Iya no. Dara. Apa? Si Adi lek srawung kalawan kakangku Mandura lek ya ora mung sedina rong dina wit indil-indil nganti ondol-ondol wiwit brangkang nganti gerang. Lah mesti nek jeneng si Royayi lek ya apal to watak mantu selas-selagane kang roko ing Mandura. Kowe nek ketemu karo kakangmu siji iki aja pisan-pisan si Adi iki nyebut tembung bule, ngerti ora? Mergo apa? Tembung bule iki dadi sirikane kakangmu Mandura. Mbok ketemu dhewean, mbok ketemu karo wong pirang-pirang, si Adi iki aja pisan-pisan nyebut tembung utawa nyebut tembung bule. Jaran bule wis dadi sirikane kakangmu Mandura. Mula kang saka mangkono, dina samangko si Adi sing bisa wicaksana, aja picak pisan. Kowe temu kelawan kakangmu Mandura nyebut tembung bule. Jaran tembung bule iki wis. Resna. Werku Dara ping 3 malah kowe ping 27 iki karepmu piye? Lah, kula genahke, genahne po ngece. Ora. Baladewa. Lah rak ngono, bule kakangku. Meksa nganggo bule. Mergo kulino ya Koko Prabu. Wis ben arep sakmune nek karepmu. Basaku tanpa nono. Iya. Wis tak tampa. Warku Dara pangestunipun Kang Tamanono. Iya, tak tampa Wara Jijaya Kawijayan. Koko Prabu bekti kula katur. Iya, Janaka. Iya, wis tak tampa Janaka. Koko Prabu bekti kula katur, Koko Prabu bekti kula katur.
Wis tak tampa bener cek nang kula sedewa. Yo diprayogane nggon pulungku nang kula sedewa. Nok nemu ndi iki? Nok nemu ndi iki? Kejawi saking menika Kakang Prabu riklenggan samangke sak dereng lan sak sampunipun ingkang rayi ngamarta ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dene kalungguhan samangke jeng Kakang Prabu Kresna dalasang Kakang Prabu Baladewa kasdurawuh wonten madyaning praja ngamarta mriki ingkang suraosipun kula suwuni supados paduka tindak dhateng praja ngamarta Kakang Prabu menawi wonten klentak-klentu solah bawa munamuni kula dumateng paduka kirang ing trapsila kula nyuwun pangapunten ingkang ageng kedahipun kula ingkang sowan dhateng praja Ndarawati dalasan Mandura ning kepeksa kula nyuwun rawuhipun paduka rawuh wonten negari ngamarta mriki yani kula aturi ngicali Durgama sangga runggi rikuh kang sarta pekewa sampun to mboten sah dipun penggalih perkawis menika awit penemune Ratu Ndarawati Ngamarta ki ya Ndarawati, Ndarawati ki ya Ngamarta. Ngamarta ki ya Mandura, Mandura ki ya Ngamarta. Lah ngono to Kresna? Iya, nggih Kakang Prabu. Pramila, upaminipun ingkang ngaraka ingkang Ndarawati prapta wonten negari Ngamarta mriki, prasasat kula menika wangsul dumateng kandhang kula piyambak. Lan cara-carane paribasan para Pandhawa kelawan Ratu Ndarawati menika kaya dene kereta jaran sak kusire kereta jarane para Pandhawa kusire Ratu Ndarawati pranggih ngaten yayi inggih lakar kados mekaten ala-ala mila saking menika kendhih kumrungsunging galih kesuk panataling kalbu daya-daya rakanting Ndarawati pengin uninga wonten migatos menapa dene riklenggan samangke paduka nimbali praptanipun ingkang rakos sarimbit menawi keni wene daring akata ingkang roking Ndarawati sumedha ngangulaken jangga ningaken karna nyadong rumenaing sabda sabdanipun Yayi Prabu Puntadewa datang ngawruhi kang tekane tanpa sangka menapa kemawon ingkang rayi ngamarta menika mboten pojo-pojo menawi katraju kalian Kakang Prabu Ndarawati alah mbok ampun ngaten ah inggih saestu Kakang Prabu pramila saking menika kula nate midhanget sabdanipun para kiai alim ulama nate paring pangandikan nate mirengaken lumantar radio menungso gesang wonten ngarcapada menika mboten langgeng ngibaratipun mampir ngombe dados wong urip ana ngalam donya menika mboten lestari tasih langgeng malih menawi benjang kula panjenengan sampun murut wonten kasedan jati menika menapa leres menika leres yayi menika leres cara-carane wong bebrayan
urip wonten ing alam donya menika golek sangu, sangu kanggo nyandi. Besok nalikane kula panjenengan menika sampun pinesti dening Gusti sowan wonten ngabyantaraning pangeran. Lah, menungso supados slamet donyane, slamet akhirate menika sekedah saged nindakaken ingkang dipun mastani bekti limang perkara. Bekti limang perkara inggih menungso menika menawi kepingin neng donyane ya slamet, neng akhirate ya slamet, kedah nindakaken bekti limang perkara ingkang angka sepisan. Bekti dumateng purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Lah, piye to carane bekti kelawan ingkang akarya jagat kanthi ngedohi sing dadi larangane, nindake apa sing dadi perintahe. Tembunging Arab amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Ngaten kok Prabu? Nggih. Ngrasuk agama menapa kemawon ingkang dipun sahne dening negara ngamarta menika dipun paringi kebebasan sabab agama menika sedaya sae. Agama menika sedaya sae. Agama saka tembung agama. Aku kuwi ora agama iki rusak. Sapa sing gelem nindakake perintahing Gusti lumantar agama kang rinasuk ora bakal rusak tumindake. Ngoten kok Prabu. Nggih. Nah, ingkang angka kalih. Ingkang angka kalih. Bekti dumateng tiyang sepuh kula panjenengan saged urip wonten ing alam padang menika nadyan to ingkang ngudrataken menika sing gawe urip ning kedah lantaran bapa biyung, bapak ingkang ngukir jiwa raga, ibu kang minangka dadi lantaraning dumadi. Terus sipate anak boten dipun keparengaken wani dumateng tiyang sepahipun. Saya-saya nek nganti sipate anak kok wani karo wong tuane wedok niku cepak kualate. Wong wedok niku malati. Nggih. Sebab napa kok wong wedok malati? Wong wedok anggone nglairake jejabang bayi, nglairake kula kelan panjenengan. Dipun rewangi totoh nyawa adus keringet adus getih sisip sembire luput katuranggane iso nglandang nyawa. Mira nek nganti sipate anak nganti wani karo mboke niki mengke bakal cilaka gesangipun ora ning donyane ya ning akhirate ya rekoso. Wong wedok niku rekoso nggih nalika babaran utawi mbayi niku wong wedok niku rekoso. Nggih to? Wonten ingkang dimastani perang sabil. Nek ora puput sambung tuwe iso nyawa ilang temenanan. Kaya ngono kuwi rekasane wong wedok. Wong lanang iki to. Manu penake karek cilingkrak-cilingkrik, cilingkrak-cilingkik. Wong lanang paling loro pisan tok pas sunat utawa pas tetak. Nenek wong wedok cakal omong saya nek sing nganti bayi ping songo barang. Inggih, inggih koko Prabu. Lah iya. Nah, milo ahli sufi mengatakan ngandaraken yen to saking abote wong babaran utawa wong bayi kuwi bayi sepisan ganjarane padha karo munggah kaji ping telu. Saking abote, saking berarti wong bayi sepisan kuwi ganjarane padha karo lunga kaji ping telu. Mula pengumuman nggo wong Nagasari kene nek ora kuat munggah kaji bayi yo ae meh padha itu. Ngaten paribasane ngaten. Nah, ingkang angka 3 yayi menungso saged slamet donyane slamet akhirate menawi kula sampun panjenengan sampun palakrama duwe kewajiban bekti dumateng mara sepuh utawi mara tuwa ingkang sampun paring margane kanikmatan ingkang donya tanpa timbang wujudipun garwa kula kalan panjenengan. Lah
ingkang angka sekawan bekti dumateng Dwija utawi guru-guru ingkang anjalari kula panjenengan sing maune ora ngerti dadi ngerti, sing maune ora iso maca dadi iso maca, sing maune ora iso nulis dadi iso nulis, menika lelabetanipun Dwija utawi guru ingkang kedah dipun bekteni ingkang pungkasan Yayi ingkang angka gangsal. Ingkang angka gangsal bekti dumateng tatananing praja undang-undange negara. Maton. Limang perkawis kala wau katindakaken dening sipating manungsa ingkang gesang wonten ing alam padang menika, donyane ya entuk, akhirate ya entuk. Inggih, sembah nuwun Kakang Prabu awit dawuh pangandika paduka saged netepi menawa ing dados sabdanipun jeneng Kakang Prabu ing Ngendrawati. Nah, ingkang selajengipun Yayi. Menungso dipun titahaken dening pangeran urip wonten ing alam padang menika kedah ngegunakan raos syukur. Syukur dumateng purbaning Gusti ingkang akarya jagat ingkang sampun kepareng malimbarke berkah kenikmatan ingkang saged kula kenyami kula panjenengan. Nek kanggo srana nulis banyu segara semunambane niku minangka dadi mangsine tasih kirang kangge srana nulis kanikmataning Gusti ing dipun paringaken dumateng umatipun. Cakala mangsa wong boten gagas. Cakala mangsa wong boten melu. Dipun maringi berkah, slamet, sehat, sempat kados rikelenggan samangke, menika cakala mangsa boten gagas. Ning Mas Slamet tegese kula panjenengan saged pinanggya wawan sabdo, wawan mengandikan kados mengkaten menawi kalian ingkang akarya jagat dipun boten dipun paringi kanikmatan wujudi slamet tangeh kasembadanipun sempat tegese boten wonten adicara sanesipun ingkang jalari kula panjenengan boten saged rawuh wonten ing papan mriki ingkang angka 3 sehat. Nek boten sehat paminipun kula panjenengan sakit niki mengke nggih boten saged silaturahmi wonten negari ngamarta mriki sehat niku larang regane. Inggih Kakang Prabu. Nggih. Sehat niku larang regane. Cakala mangsa sing iso ngrasakne nek sehat niku larang regane nalika kula panjenengan menika nandang sakit ingkang awrat. Nandang sakit ingkang awrat, penyakit jero. Niku penyakit abot, tur larang ragate, tur yo tamban-tambanane angel. Beda karo penyakit jaba. Penyakit jaba niku ketok moto gampang tamban-tambanane tur to ragate murah. Penyakit jero menika contohipun menapa? Jantung, paru-paru, usus buntu, gula. Niki mujudaken perangane penyakit jero sing larang ragate tur to tamban-tambanane angel. Beda karo penyakit jaba ketok moto. Niku murah ragate kaya to panunen kadasen gudiken. Kena peso dibetadin rong dina telung dina wis garing. Nek penyakit jero butuhke wektu sing dawa tur ragate sing akeh. Lah niki kena nggih tepa tulodo nek apa-apa kuwi nek nggone utawa papane nang jero regane larang. Jero regane larang contone napa? Contone insinyur kali kondektur. Insinyur niku sekolahe dhuwur. Insinyur niku sekolahe dhuwur ragate akeh. Nggo nyambut gawe nggone nang jero sirah sing jenenge otak. Mula bayarane pirang-pirang bayarane ya akeh. Beda karo kondektur. Kondektur ora perlu lulus sekolah, sing penting iso nulis karo maca, awake sehat iso dadi kondektur. Nek insinyur mbutuhake sekolah sing dhuwur lan ragat sing akeh, tur nggih nyambut gawe ra ketok mata ning jero sirah sing jenenge otak niku. Conto sing gampang ditampa sing mriki wonten napa kok ora bunjeru regane larang. Jarike sinden utawa jarike waranggana. Niku bengi niki sinden cacah wonten gasan niku paling pol jarik sing dinggo. Niku regane 200.000. Sing dijariki apa entuk 200.000. Lho iki. Ngaten kok ora bu. Nggih. Nek nganti wonten kedadean jarik karo sing dijariki kok larang jarike. Niku berarti jero pun bosok, ngoten lho. Inggih kok Prabu. Lah menika kedah ngagungaken raos syukur dumateng purbaning Gusti wonten bab ingkang magepokan kelawan raos syukur kala wau ingkang badhe kula aturaken wonten ngasanipun jeneng Kakang Prabu Ndarawati. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan limang
lelen lo tanpa kahanin ing lelen lo tanpa kahanin ong yen tantu luso yang tan tuluso menggosang jahuto amo ing poko prabu wonten jawuh janji sasampunipun para pandhawa rekaos kanthi srana pandhawa manunggal mbabati wana wisamarta ingkang sampun kelampahan awit manunggale para Pandhawa kanthi rekaos saged ngedhekaken negari ingkang kalenggahan dening para Pandhawa kalungguhan samangke wujudipun negari Ngamarta ingkang endahipun ngungkuli kayangan menika saklangkung ageng kanikmataning Gusti ingkang dipun paringaken dumateng para Pandhawa limo mila saking menika pancatan raos syukur dumateng purbaning Gusti riklenggan samangke para Pandhawa badhe ngawontenaken syukuran badhe ngawontenaken raos syukur dumateng purbaning Gusti ingkang akarya jagat kanthi srana badhe ngawontenaken syukuran sesaji raja soyo Sangmu podo warah dena becik besok mendemo baris baris kang prayitno yo saronto wong dorowati estu nopo namung gegojekan anggen paduka badhe ngawontenaken upacara sesaji raja soyo ingkang rayeng ngamarta sampun netepaken kalian para kadang-kadang Pandhawa bilih badhe ngawontenaken tasakuran manang purbaning Gusti ingkang akarya jagat kanthi srana ngawontenaken upacara saji raja soyo pun kakang Indrawati saklangkung nayuk yani dasaripun katuju ing enu jalanan apa? Mboten sedengah titah ngarcapada menika saged ngawontenaken upacara sesaji raja soya. Amit upacara saji raja soya menika upacara suci tanda syukur marang purbaning Gusti tur saratipun mboten gampang. Mila kula saged matur yen mboten sedengah titah saged ngawontenaken upacara saji raja soya kala mau. Kresna kakangku. Piye Werkudara? Gandheng kowe titise Wisnu Bathara. Awas paningamu mara gage aku kandhanana lan dulur-dulurku Pandhawa wena weruh. Sarate upacara saji raja saya ki ana pira lan apa wae mara gage. Aku tak kepengin weruh, tak pengin ngerti. Ngene Werkudara. Upacara saji raja saya kuwi sarate ana telu tur telu kuwi kudu kawujud. Sing angka sepisan.
sing angka sepisan kudu bisa ngrawuhake Brahmana. Pitu ingkang gentur tapane manteng semedine ingkang sinaraya supaya ngidung suci marang purbaning Gusti ingkang Maha Welas Asih. Kuwi sing angka siji. Lah, ewa dene ingkang angka loro kudu dirawuhi Ratu Satus Negara ingkang kanthi lila legawa nampa undangane para Pandhawa. Kuwi syarat sing angka loro, Werkudara. Lah, ewa dene syarat ingkang angka telu. Mawa pangorbanan tegese yen ta kepengin nganake upacara saji Raja Soya kudu para Pandhawa mateni salah sawijining menungsa ingkang dadi sukertaning jagat. Kuwi sing kudu diwujudi dening para Pandhawa. Saranane wong yon luhung betah lopo orang guling elinga salajan mika yen macana kudu manis Koko Prabu semendang datang karempit pangandikanipun jeng Koko Prabu Ndarawati bilih syarat-saranan ning pacara saja Raja Soya wonten tiga syarat ingkang angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken Brahmana pitu ingkang gentur tapane kinten kula ingkang rayi ngamarta dalasan para kadang Pandhawa saged angrawuhaken ingkang angka kalih kedah ngrawuhaken Ratu Satus Negara kanthi lila legawaning driya mbok menawi ingkang rayi ngamarta saged ngrawuhaken nanging Koko Prabu syarat ingkang angka tiga ingkang cengkah kelawan kautaman ingkang cengkah kelawan jiwanipun para Pandhawa ingkang kedah mawa pangorbanan salah satunggaling umating pangeran ingkang boten darbeni lepat kelawan para Pandhawa menika ingkang boten saged kula pinangkani ingkang boten saged kula sembadani jalaran para Pandhawa menika prasetya boten kepingin mukti wibawa nyakra mati mbau dendha kanthi srana ancik-ancik dumateng bangkining liyan mila saking menika Koko Prabu menawi kedah mawa pangorbanan tiyang sanes trima kemawon para Pandhawa batal anggenipun ngawontenaken sesaji Raja Soya. Guna sekaring toyo alon gulung gulungan teni rong gebyoro samudra Kresna kakangku maju lungguhmu eneng apa Werkudara aku tak takon karo kowe
Takon apa? Lehmu serabung lawan para Pandhawa ki wis suwe apa durung? Maknane kok kowe takon perkara kuwi? Wangsulana dhisik pitakonku. Lehmu serabung lawan para Pandhawa wis suwe apa durung? Ya wis ora ketung taun. Paribasané cilik nganti gedhe. Seprono tekan seprene. Kenyatane kowe ngaku wis suwe serabung lawan para Pandhawa. Pandhawa kuwi cacahe 5 watake beda-beda. Kula kang saka kena kena ngapa kowe ora apal watak wantune para Pandhawa siji lan sijine. Terus sing dikarepke Rayi Werkudara? Nek kowe arep rembugan perkara pangibadah, perkara slamet donya, slamet akhirate, kowe cocok rembugan karo Punta Dewa kakangku. Nek kowe arep rembugan perkara kaendahan, perkara seni lan budaya, kowe cocok rembugan lawan Janaka. Nek kowe arep rembugan perkara ingon-ingon raja kaya wong tetanduran, kowe cocok rembugan lawan Nangkula Sedewa. Nek kowe arep rembugan perkara arep mateni wong, aja rembugan karo sapa-sapa, rembugana lawan Werkudara iki. Ratu jare Titis Wisnu goblok. Piye to Kresna? Kresna yaene wis digoblok-gobloke iki. Wis dikandhani to, Pandhawa 5 ki watake seje-seje, watake beda-beda. Nek rembugan perkara wong ibadah para menungsa supaya slamet donya akhirat, kowe cocok rembugan karo Ratu Ngamarta Yayi Dwija Kangka. Nek arep rembugan perkara kaendahan seni lan rembugan perkara wong wedok ayu, eh cocok rembugan karo Janaka kae, kae pakare. Eh rembugan perkara ingon-ingon raja kaya wong tetanduran utawa wong tetanen, eh cocok rembugan Nangkula Sedewa. Nek kowe arep rembugan perkara arep mateni wong, rembugana aja karo sapa-sapa. Siji rembugana kelawan Werkudara, loro rembugana karo kakangmu Mandura iki. Oh alah Yayi, Yayi. Kok setupit banget to kowe Kresna? Ya sing gedhe pangapuramu. Pancen wong Ndarawati iki ratu goblok dadi. Aja nesu tak lokne ngono. Ora, ora nesu. Mbok gage aku tuduhno. Yen menungsa kuwi saka ngendi, yen ratu, ratu ngendi jenenge sapa sing bakal dadekne tumbal, tumbaling para Pandhawa nggone. Nganake upacara sesajur raja Soya. Morgage kondo kawan aku, mengko aku dhewe sing jumangkah, aku dhewe sing kumrembyah. Yen nganti saji raja Soya iki batal, ora sida kaya apa wirange para Pandhawa. Morgage tuduhno, ratu ngendi jenenge sapa, aku dhewe sing bakal mateni. Semeneo sawatara ya iki, semeneo sawatara. Iki mengko Gusti sing ngakayo jagat pangpan pituduh, kaya sapa sing kudu daftar dadi tumbale para Pandhawa. Anggone bakal anake sesaji raja Soya iki, Mas. Sang samara panoreng soko. Bali marak mangarsa napa pati kepareng ro ngaturaken geger wonten pasiban Jawi njaba geger nokno apa nadrado metu saka wantilan sing ngwije saka karang keng kuda kang arep pandengan gedhe-gedhene parang mukut nyehan kuwi itu sinuwun wonten pasiban Jawi wonten pratanipun Nalindra anyar katon ingin badhe ngabiyantara wonten asa maduka ngono pati nokno niki
yang mangkono wae nono margo sepuyuh munggah ning stringgil kawono non kepang madal pasilan kanjeng sing hati-hati pate. Kasiring sami rono mre sekara gadung gandanya
Ngagetaken ingkang sami lenggah pancen sampun dados ciri khas kula. Kula menika ati kula dereng marem nek kula metu dereng gawe kagete sing padha nonton. Malah pengumuman pisan nek kira-kira duwe penyakit jantung aja nonton wayang bengi iki ndak bablas mudar. Nuwun sewu lho niku. Nuwun sewu lho niku. Iya ya Sang Prabu. Ora dadi baya pengapa, mergi aja dianggep panjenengan ingsun kuwi angkuh. Awit katem ben bae weruh mula panjenengan ingsun mitambuh. Sopo kang dadi jejulukmu lan sapa ngendri negaramu? Nggih. Pancenipun kados pengaten. Kula menika nalendra ingkang tasih muda tumaruna, dasaripun kula menika Sektri Mandraguna prawira jayeng palagan. Jejulukmu sapa lan nalendra saka ngendi Sang Prabu? Sak kawula kula menika mboten wonten kang wani kalian kula. Jaran kula menika wong Sekti Mandraguna, tinatah mendhat jinara menter pinakumbendhal binedhen jendhel sampun malih kok wujudipun titah arcapada dewa mawon kalih kula wedi. Ora jejulukmu kuwi sapa? Nggih, kula Nalendra sing jek 6 rung duwe bojo tegese tasih Joko Kumalakala. Jenengmu kuwi sapa? Nggih kathah, nggih randha, nggih prawan sing kakedanan dhateng kula. Ningatanipun sedaya menika dereng wonten ingkang kalebet wonten batas kula. Dados nganti sayahine kula menika ngantos lali rabi, ngoten. Suarane banter, jebule kupinge bosok terus. Jenengmu sapa? Oh, takon kula. Iya, iya. Rada banter mawon, rada banter mawon. Kula Nalendra Arga Bentar. Ngono. Nggih. Jejuluk kula Prabu Hamsa, Prabu Hamsa. Nggih. Nuwun sewu. Leres nggih, mriki niki negara Ngamarta. Iya bener iki negara Ngamarta. Adalah. Boten kleru lah kula sowan. Lah ingkang nami Prabu Puntadewa niku piyayine sing pundi? Nuwun sewu kula dereng nate weruh. Jaran kondange Ratu Ngamarta cek kesilem kalih kondang kula ngoten. Lha niku pun kondang teng pundi-pundi ngoten. Ingkang jejuluk Prabu Puntadewa ingkang lenggahi negara Ngamarta piyayinipun pundi? Prabu Puntadewa kuwi aku. Lah dalah, kok ngiyayat kaya wong cacingen. Rumahku Prabu Puntadewa kuwi wonge gedhe dhuwur, gagah pitekso, gedhek wong simbar jojo, pati ganteng bebayune. Wekasane kok bareng petuk wonge lah dalah, midek telek wae ora penyet. Iya, anane mung kaya ngene Sang Prabu. Lah banjur panjenenganmu tindak mriki utawa rene iki ndi sedya apa? Ngaten. Negara kula sak menika lek nembe ke Taman Pageblug. Lah, kula gandeng cinaket karo dewa, dewa paring wangsit dumateng kula. Hei, Prabu Hamsa, yen to kepengin negaramu pulih kadidene winguni, kowe kudu bisa nggawa wujude pusaka ingkang sinebut Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takone wong, kula tokak takone wong Jimat Kalimasada iki sing duwe sapa? Lajeng wonten sing kandha nek sing duwe Jamus Kalimasada menika Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Panjenengan menika sowan kula mriki badhe pados ampilan.
Laras nggih, sing duwe pusaka James Kali Mosodo niku panjenengan? Ya pancen kaya mangkono. Lah kalah, nek ngono informasine ora kleru. Pas. Nah, nek pancen ingkang garbeni wujudipun pusaka James Kali Mosodo menika panjenengan, kula kepareng ngampil. Upaminipun nek kon nyewa sewane sasen apa taunan kula purun. Nggih. Umamin pun kok kepepete kok jimat kali mau sodom wonten mriki mboten patek kanggo didol pinten regane kula tuku mboten kula nyang nek duit kula niku wonten kantongan kirang kangge nuku James Kali Mau Sodo mengke kekirangane saged kula kirim lewat transfer. Pripun? Api-api anatan lho niki. Awet napa? Kula mriki niku mboten ijen. Kula mriki mboten ijen. Nganti para wadya bola ingkang ngagem busana abrit-abrit menika. Ingkang sikep gegaman ing ayuda sawanci-wanci kula kode niki mengke mbok menawi nuwun sewu mboten kok nama ngepal negari Ngamarta. Ngamarta niki mengke ketoke kok kula nesu niku mengke bakal rubuh. Ngoten. Kresna. Kresna. Mboten dawuh kok Prabu. Saiki jotosi uang iku hukumane pirang taun? Ayo sabar, sabar. Sabar sabar piye? Iki ratu iki kakek gluduk kurang udan. Cangkemane tok ae ora. Sabar kok Prabu. Tembungi Arab innallaha ma'a sabirin. Rasa ngomongi aku ngerti artine. Innallaha ma'a sabirin niku artine nopo? Sekali merdeka tetap merdeka. Alah ngawur no. Innallaha ma'a sabirin artine iki tegese iki wong sabar kinasih dening Kang Akalya Jagat. Sekali merdeka iki kamus ngendi ta? Lah, pinten regane? Mboten sak sungkan-sungkan nek ketoke panjenengan pun mboten patek butuh kali masada kula tukune mboten badhe kula nyang. Jalaran napa? Kula menika ratu sugih Berbondo, Berbandu, Berbondo menika sugih Raja Brana, Berbandu sugih Wadyabala. Wadyabala pirang-pirang negara kula nggih endah, negara kula nggih sugih. Kula kinten turah duit kula kangge bayar James Kali Masada. Pun pekewuh kali sinten-sinten niki mboten wonten makelare ngoten. Sing jaluk wayang mun dudu makelar. Senes. Pripun? Pripun? Kali Masada didol nggih. Didol? Kula tumbasi. Napa pun dijoli? Pengen dijol napa? Mas Picis Raja Brana, muga kula joli pinten ton bobote. Jaluk ijol wong wedok ayu, negara kula menika kathah wong wedok ayu. Tur kabeh niku do geleman. Nang kula perintahken mriki, ayo kulite putih-putih. Cina-cina ngono. Wah, jan ora umum mriku. Pripun? Ditakoni nek malah mendel niku pripun? Nek pancen panjenengan iki mengke kok awal tegese mboten maringaken pusaka menika dhateng kula. Kula aturi jagang ingkang jero beteng ingkang kandel. Mbok menawi kula ngang kadung nesu nek Kali Masada radikane dhateng kula, iki lenggah samangke mboten nganti setugel dina negara Ngamarta rata kelawan bumi. Woi, Werkudara dayoh iki jago ngono. Sumbar lindung antara bumi kundeng kumaludu kuntur ketukumu kang jalani di lumimbak penyukumambang Kamso
Hamsa. Hamsa. Sa. Wonten dawuh sinten sing timbali kula? Aku ning ngarepmu. Wah, wong gedhe dhuwur niki. Iya. Wis tepuk karo aku wae durung. Dereng, paduka sinten? Aku adine Ratu Ngamarta. Werkudara jenengku. Werkudara? Iya, pancen kaya mangkono. Lajeng kersanipun Raden Werkudara tiwas kebeneran teka mono negara Ngamarta kadara dasih. Kadara dasih pripun? Kowe arep nuku jamus Kalimasada. Nggih. Tiwas kebeneran pancen jamus Kalimasada iki pirang-pirang dina iki ditawak-tawakne rong enek sing kenyang. Ngoten. Yo. Dadi mbok menawa jodhomu kowe arep nuku Kalimasada. Pancen Kalimasada ning kene ora ana, gunane ora ana paedahe. Kalimasada sing nggawa sinten? Sing nggawa aku. Sing beto panjenengan? Yo, pancen dipasrahne karo aku. Gua perkara rego, regane pira Kalimasada aja dirembug ning kene. Mboten dipun keparengaken dirembuk wonten mriki. Yo, ndak krungu wong akeh, ndak krungu wong pirang-pirang. Sing ngerti mung aku karo kowe. Kowe nek nganti dirembuk ning kene, aku ora iso entuk turahan. Ngoten. Yo. Lajeng dipun rembak wonten mriki. Enten ana nang njaba, enten ana ning tapel wates negara Ngamarta. Dipun rantos wonten ing tapel wates negara Ngamarta. Iya, pancen kaya mangkono ning aku njaluk paseksen. Paseksen pripun? Nggonmu nuku jamus Kalimasada. Aku njaluk disekseni wadya balamu segelar sepapat sing sikep gegamaning ayudha. Iso ora? Saged. Wadya bala kumpit dumugi wonten negari Ngamarta. Syukur. Ya nyatane wis kaya ngono mergo kaki enggal metuwa saka negara Ngamarta aku. Ora bakal suwe metuke kowe ana ing tapel wates negara Ngamarta. Kalimasada siyos dipun sade. Sido tak dul. Aja kuwatir regane ora larang. Ngoten nggih, Gus? Iya, pancen. Nggih, terwaca dawuh pangandika Pandhawa Raden Werkudara paring kula nyempamit. Sing ati-ati. Sinuwun Puntadewa paring kula nyempamit. Iya, sing ati-ati Sang Prabu. Ingkang lenggah wonten mriki paring kula lumengser saking ngarsa paduka. Eh, kita minggato tak dumana lepas soparane jembar kuburi kana. Oh,
Apa Hamsa Ratu Arga Bentar sing lagi wae teko iki mau sing bakal dadi tumbale sesaji Raja Soya. Udu Werkudara. Udu. Ning sing bakal didadekne tumbal upacara sesaji Raja Soya kuwi sing kongkon Prabu Hamsa tumekana negara Ngamarta iki. Ya kuwi Nalindreng Giri Bojro Prabu Jara Sandha. Jalanan Prabu Jara Sandha kaya ratu wengis bakal nganekake upacara sesaji lodra kunjuk marang dewane Sang Hyang Bathara Kala kanthi bekakak ratu 100 negara. Prabu Jara Sandha wis ngunjara ratu 97. Lah, salugune gone Prabu Hamsa tumeka ning negara Ngamarta iki dipasrahi golek ratu 3 ingkang minangka dadi jangkepe ratu 100 sing bakal didadekne tumbal dening Prabu Jara Sandha kanthi srana ditugel gulune ana ing alun-alun negara Giribajra. Nah, ratu telu kang minangka dadi genepe ratu 100 sing bakal didadekne tumbal dening Prabu Jara Sandha ora ana liya siji Ratu Ngamarta Yai Prabu Puntadewa, sing angka loro Nalindreng Darawati Prabu Kresna, sing angka telu Ratu Mandura Prabu Baladewa. Bangsat, aku ya keseket tapi mangkene. Aku ya keseket. Inggih kok Prabu. Ngerti yo Hamsa tak gecek nang kene. Mula-mula mendel sak sampunipun Hamsa lunga kula matur. Niku lek kula matur nek Hamsa teng mriki mesti panjenengan loloi nenggala. Niku saestu. Ya jirut iki. Ora omong ket mau-mau. Mula ngertos watak panjenengan kok. Yai, wonten dawuh. Tata gelar paduka mejahi ratu setunggal ning nguripi ratu 97. Awit ingkang dipun pasrahi nyernakne angkara murka ingkang dipun timbalaken dening Prabu Hamsa inggih namung kula kaliyan panjenengan. Inggih, Koko Prabu sampun terwaca lan sampun mangertos menawi dados kersanipun jeng Koko Prabu Darawati. Mila saking menika sawregung asira jalma mangsa borongan jeng Koko Prabu Darawati. Nek-nek menggih sampun was kuatose menggalih. Rikrenggah samangke ingkang raka ing Darawati ingkang badhe budidaya ngupadi jangkepe syarat sarana upacara saji Raja Soya. Ayo Werkudara mangkat Yai Janaka budhak. Ayo tak dereke. Monggo kula dereken Koko Prabu gandanya sekarang ke adung. Yeah.
kendanya sekara gadung muak kembang menurut Yeah.
Tetek nyogong ngaluhur dasar gagah warananipun Kanjeng Sinarapati Raja kang ngabala ratu kontak kota maning katong ing ah Antareja kaluwun wonten pangandika ingkang kadhawuh Rama Kyai Miji dumateng sawanipun ingkang putra kula pun Antareja Satringgo Dani Gatotkaca wonten mangandika ingkang kadhawuh Kanjeng Rama Kyai Cah Degleng Antasena eneng apa bro iki anak-anak diklumpukne sasi sawal iki arep didumi THR THR matamu kuwi mata-matake ra Negara Ngamarta arep duwe gawe gedhe. Liripun kados pundi Rama Kyai? Bakal nganakake upacara sesaji Raja Suya. Dawuh para pinter pancen bener wong kuwi nek duwe gegayuhan sing apik. Gegayuhan sing gedhe, gegayuhan sing luhur mesti cepak sambe kalane cepak godhane. Ana paribasan saya dhuwur wite saya gedhe angin kang tumempuh dina samangku Gusti sing akarya jagat paring pacoban tumrap negara Ngamarta kanthi tekani mungsuh saka pakaratine Nalindra ngarga bentar Prabu Hamsa sing bakal gawe geger ana negara Ngamarta kowe anak-anakku tak kekudang taruna ngungkulana bapa bocah nom ana ing negara Ngamarta aja nganti duweni pitakon negara wis menehi apa karo kowe ning diwalik kowe wis labuh apa tumrap negaramu iki inggih Rama Kyai inggih Rama Kyai beres bapak kula dina samangga winggah bunga dadi siji kelawan prajurit negara Ngamarta ingkang riklegan samangke tata-tata kekuatan kanggo nyirnakne mungsuh kang sato ngundurke parang muka kalwono non kemarang madal pasilan kalwono non muni kemarang madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik lan yo bala pandhawa yo gumulung mangung sering soto Kurawa kambah kong kesro nganti thank you.